Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nah, halo lur, balik mana ya? Karena aku di channelku Bocah Pro Nganjuk BBB Janda ya Umum. umum. Nah, semono wis slogan nih ya toh. Nah, piye kabar lur? Muga-muga dalam keadaan sehat walafiat, wis pokoknya dikasih kelancaran rezekinya. Amin. Amin amin amin. Nah, jadi ki aku agendaku alah pengen ngobras, ngobrol santai. Wes, Waduh. ya, nah singkatan ya, Pak. Awik ya ngobras, ngobrol santai. Nah, Oke. iki karo kenal sih, dikenal lo no, karo pemirsa nih. Ya rek, jenengku Ilham. Oke. Wis kuwi tok ae kok. Lengkap-lengkap arep bapakne aku. Lah iya. Di aku. Saya jenenge Duwowo iki ya. Kira-kira iki jedhok ini jedhok ana Duwowo ngono. Duwowo. Engko lak pemune tak panjang lebarnya enggak cukup. Heeh. Lanjut Pak. Soale aktene iki wong-wong biasane siji iki malah papat. Saya jenenge Duwowo. Nah, iki Mas Ilham ya, iki omahe ndi ya? Aku mam. Omahku akeh tinggi. Lah, sepurane sepurane. Omahe akeh. Jadi kaya anu ngono kae, kating telecek akeh omahe. Mau apa? Dur apa apa? Iso kae omahe nganjuk lah ya. Omahe nganjuk. Nah, nah jadi ini lho ya iki alhamdulillah sakurunge yo aku ngucap nih matur nuwun kanggo Mas Ilham. Nah, jadi ket dhisik sampai hari ini iki sing ngopeni aku ya, sing mernah-mernah no aku terus iki sing piye ya gak bosen-bosen deh ngorok iku pingku ya ini ngono ya lah aku saiki pengen takok menurut dirimu selama kenal aku ki aku ki bocah kaya opo tok jane iki beh nak pomone iya aku kenal yo wis suwi sih pirang tahun ya kenal pirang tahun yo ket 2000 kae berarti wis 3 tahun iki telung tahun ya 3 tahun Nah, ning 3 tahun iki no sikap ya piye ya awakmu iki keras kepala pertama. Mari ono kukuh dengan pendiriane. Lak pomone dhewe gong ketemu ceblok e, dhewe no gak bakalan mayu saka persoalan kuwi. Yo soalnya kan yo berani berjuang. Dhewe lak pomone pantang menyerah. Dhewe soalnya wis megang prinsip sing tak omong, lak pemone wani aja sampe wedi, lak pemone wedi aja sampe wani-wani. Ya alhamdulillah ya dicekel sampe saiki, tapi ya rada ndol apa leleng koyo ngene iki weh. Leleng piye? Lelenge cah mumet, lelenge. Ya mumet ya akeh pikiran ya. Dadi piye yo? Aku dhewe iki yo bingung kan. Ya semenjak apa? Ora eneke wong tua kuwi kadang aku dhewe iki kayak uang depresi, kayak uang stres. Maksudnya ki bingung tanpa arah ngono lho. Iya. Nggo Google Map. Nggo Google Map. Buka Google. Ya bener. Ya sih ya. Buka tanpa Google. Arah ta. Tanpa arah. Bener ya? Buka Google. Nah, ki kancaku ki ya lucu ya. Baik hati lucu lur ya. Aduh, aduh, aduh. Kancane badut lebih enak to. Badut. Eh, awakmu ki piye? Yeah. Aku ini aja bingung ya kan. Awakmu kan wis kan duwe wong tuwa, kan duwe omah, kaya kan duwe kaya kebutuhan sehari-hari ini kayak kandung. Terus we golek duit moncat-mancit kuwi nggih sapa? Yo asline iki yo gawe awakku dhewe. Ya intine piye yo? Kabeh wong kan yo pengen rumah tangga, pengen rapi kan yo ngono to. Masih sampean dhewe kan yo ngono, tapi cuma selama iki aku rong enek jodohe yo aku golek kanggo awakku dhewe. Kan ngono. Apa kanggo sapa neh? Ya lur ya. Wong yo ayang yo ora duwe ora payu-payu ya ono ya ini. Jadi sementara ngecat mesok ora payu. Aplikasi Jo iki. Payu. Angel. Jadi intine piye ya aku dhewe iki penting saiki iso cukup mangan bendinone ngono sementara sik ya wis alhamdulillah. Mula misale jeneng wong kan gak ero lek enek rezeki sing luweh-luweh ya ditabung ya wis. Saiki ngono wae. Piye ya koyo aku dhewe iki karena nangis tapi. Iya, nangis aku nih. Netes sih. Ya ora gak ngono nih gak. Maksudku ngene lho. Aku pengen merubah yang dulu-dulu sing sekirane mungkin aku ndek konten dhisik iki yo ndek konten TikTok yo ndek konten apa wae ya mungkin jenenge wong kan pasti masa lalu iki duwe masa lalu sing elek lah ya. Iya. Nah, setiap orang setiap punya luput kan til. Punya punya salah, punya sisi negatif. Jadi aku pengen
semakin ke sini ki, semakin ke sini ki, aku pengen berubah total ngono. Alhamdulillah. Berarti gak balik neh koyo dhisik. Yo, mesti yo aja sampe lah koyo dhisik koyo konten-konten di TikTok ya, kontenku TikTok dhisik sing terlalu gawe konten-konten. Oke lah hiburan ya, bener hiburan, tapi kan konten-kontenku dhisik tuh kayak terlalu barbar. Terlalu barbar, oh, terlalu piye? Yo wis barbar lah kasarane ngono. Saiki pengen pembawaan yang slow santai jadi wong apik lah kasarane. Ngono lho, bolo. Terus iki kan akeh netizen-netizen paling sing teko iki. Saiki turumu ning di tolak. Kuwi lho. Penasaran ya. Nah, jadi lur ya iki turuku aku selama iki iki ada yang ngueni fasilitas ya. Jadi disebutno gak? Sebutno. Nah, namanya Mas Sony ya. Mas Sony itu adalah salah satu anggota DPR RI pusat yang kerjanya di Jakarta ya. Dan kebetulan rumah Nganjuk ini kosong. Nah, jadi di sini ku digawe apa? Kamu ngene iki jenenge? Basecamp. Basecamp-nya konten kreator Nganjuk, konten kreator teman-teman dari Nganjuk. Nah. Nek kene iki wis omah, lek ngaran ya wis omah plek lah ya, omah gede. Lah nek kene wah kayak kamare nek piro? 1 2 4 4. Kamare ada 5 ya. Jadi di sini yo fasilitas AC yo ada, WiFi yo ada, lho penak lah jenis omah lah plek omah. Dan di sini Mas Sony itu nitip nih sini di Ilham. Ya, pokok lek sing di sekber, intine pengen turu ya monggo turu, sing pengen masak ya monggo masak, sing penting dibersihi, diresiki, diramut koyo omahe dhewe. Kan ngono to, Ham ya? Iya, bener. Wong listrik, WiFi, banyu ya wis enek, wis dibayari karo Mas Sony ya kan. Pajak omah. Pajak omah. Ya wis awake dhewe bayari gak to. Dadi ngono ya lur ya, sing mungkin penasaran, manggon di omahe sapa to? Lah, di omahe Mas Sony anggota DPR RI pusat sing kerja di Jakarta. Kok suatu saat lek sampean durung ngerti Mas Sony ki sapa sih? Lah, engko tak jake ngonten tak dudono di vlog iki. Wonge ya Allah subhanallah apik banget wonge. Ya. Baik banget. Iso ngomong, iso ngayomi lah di arek-arek ngene iki. Yo intine matur nuwun sangat buat Mas Sony juga yang sudah memberikan penampungan untuk tidurku karo Mas Ilham. Mas Ilham dhewe asline duwe omah, Lur. Duwe omah nek kene omahe enak bahkan gede-gede, tapi cuma dhek selalu setia ngancani aku. Nah, ngono lho. Tapi wong setiae anu sering dilarani. Nah, ya kuwi. Wes. Dhek iki tak pira total? Aku nek aku tak 5 juta. Emang juta apa? Iya gara-gara kayak. Aku kira ya. Mungkin di vlognya Mas Dimas, buat netizen semuanya kalian tahu ya kemarin pas Mas mandor, entek 5 juta ya. Lihat itu real ya. Jadi iki saksi hidupnya ya iki. Coba cerita no. Aku lagi kadung kenal bocah wedok piye? Cerita no di pemirsa nih. Dan. Saya tak karo ngerokok ya. Iya. Oke. Okay, okay. Anu. Dan. Orang sak sedotan. Dan cerita no. Aku lek wis kadung effort, wis kadung sayang cinta tenanan karo wong wedok iki effortku nek critakno wis. Real iki? Yo, ngene ya. Tungkring iki asline iki apik, apik nemen, tapi sering digobloki. Soale apa? Tungkring kuwi wonge sering dimanfaatne. Dadi saka apike kuwi dimanfaatne. Tapi yo tungkring iki gak sadar diri ngono lho. Nek pemone dek iki wis awak wis kuru. Kagian dosa. Tapi golek spek bidadari. Tapi ora apa-apa. Ngono iki wong impian kok ya to. Jenenge impian iki ya mbok menawa kan apa gawe entuk bintang sing siji entuk bintang sing liyane, oh, bintang akeh kok. Mangane tapi dibalik iku semua ya takoni apik lah cungkring iki. Walaupun digowo blok iki koyo ngono iki lak pomone bangkitnya iki cepet ngono lho. Gak koyo anu, soalnya yo serang terjangnya terlalu lama ngono lho. Saking jomblone akut lho. Jomblo akut sampai lumuten lho bayang. Sampai lumuten. Sampai meyeng nemplek-nemplek lho lur. Sakno tapi. Lah yo. Kae entek piro? 5 juta ya. 5 juta. Nek cah wedok tok. Lho kurang piye to?
mantani, diutang di mantani sampai dipisu-pisui sampai diomongi Iku kasar. Ya, diutang mantan ya tak bantu, tak sahur. yang mbok ewangi. Iya, tak bantu, tak sahur. Wis mari ngono ya. Apa ki jenenge? Dia ngomong pas aku sik kerja di Mafia Pentol Semarang. Yo ngene karepku, aku tak golek kerja di Nganjuk yo aku. Yo cu to Mas, sama lek di Nganjuk berarti awake dhewe kekancan ae. Oh, berarti Nah. kok kono enggak kayak harapan. Nah, dari situ kan wong itu ngene harapan. Iya. Jadi makanya njaluk tulung ya lur ya, sampean kanggo wong itu kuabeh. Nak pemone nyenengi cungkring aja duwe tok ngono lho. Yo gak ngono juga. Oh, Maksudku kan. gini. Iki wong wedok kabeh. Maksudku kanggo sampean-sampean wong wedok kabeh, ya sapae lah umur berapapun ya. Lek sekirane sampean gak ser gak cocok karo bocah lanang. Ngomong ngomong oh, langsung. terus terang. Nek gak yo di awal. Aja ngomong Di aku awal. kok ngelarani hati. Eh, Nah. goblok. Lah iya. Kudu ngono iki, kudu Aja ngomong ngono. ketawa Iya. lajeng guru. Soale apa? Sampean iki omong sak omong. Iku wong lanang lek kadung evote tenanan. Iku dhek iki perjuangan itu mengerikan loh. Sama tak omongi ya. Jadi kanggo sampean kabeh sapa ae wong wedok ya. Ya wis cukup aku lah. Sing pengalaman-pengalaman wingi tak gawe apa ya? Tak gawe pelajaran lah ya. Intine ngono ae. Ya. Tak gawe pelajaran itu luwih becik apa? Aku sebagai wong lanang niki krungu omongan sing menyakitkan di depan daripada di belakang. Ngono lho. Mending ngomong ning ngarep rai tiwas ning guru silit. Nah, nah kasarane ngono aku muni basa kasare. Yo. Padha koyo si Ilham iki. Nek aku kok gak kena dituturi, misui aku ya misui langsung. Tapi bar teko kono yo wis guyon bareng. Wis guyon bareng. Dadi ki teko kene ki apa yo? Kanca luwih becik sing ngene iki. Sing der-der-dor. Sing lek ngomong ki tanpa pede ngaling-aling. Dadi langsung langsung apa yo? Langsung pada langsung pada intinya intinya ngono lho. Tenan jujur aku lek karo wong wedok aku lemah aku lur, tak koni. Lemah banget aku. Wis bolak-balik lah. Tapi sing paling parah ya iki, sampe kena bujuk sak mulu lho. Tapi maksudku koyo gak didosoi wong wedok iki. Lah saiki ngene, kon entek 5 juta, masa gak tau aku arepe buka omongan sing aku entek entek iPhone 15 Pro Max iku. Eh, rolas ta 15 ya telulas oh ya telulas telulas promek gendeng masa tuh iya sing dice tutup sing saiki sing sai eh sai kudu aneh-aneh sing sak durunge kuwi oh ya ro wih bukan meh sak mono wih masa ya pokok total ya delok ning BRI lah aku delok ya iku ndak sak mono lak pomone sing karo sing daerah kono iku entek piro ya aku. Ya walaupun tumpakanku Supra, aku ini lak pemune ngragati ya ora eman-eman ngono. Cuma kok ngomongmu ngono. Ngomongi mbok kok gak paham aku awake dhewe iki wis padha-padha nasib. Iya. Nasibe padha. Lek karo wong wedok iki lemah bolo tenan. Lah saiki lak pemune numpak Supra DC, numpak CB DC. Terus numpak apa? Otong-otong apa piye? Ayo, lha iya. Ayo apa dhewe ni wong ngono. Kudune tumpakne iki setir bunder wae jaman saiki gitu. Gokar ya. Gokar ya. Nek gak ono apa? Slep. Oh, slep. Gabah ya. Ya deng. Ya dadi ini iki mung ya lur ya, ngobras ngobrol santai. Nah, dadi yo alah niki cerita-cerita tentang kehidupan. Kehidupan lah ya. Jadi lek sampean pengin ngerti kan akeh netizen sing takok, kuwi meng Mas ndek Nganjuk melu sapa? Turune ning ndi? Nah, wis tak jawab to, nggone omahe Mas Sony, Nganjuk Kota. Alamatnya ndek Nganjuk Kota iki base camp-e arek-arek para konten kreator. Ngono ya lur ya. Ya engko ki wonge Mas Sony kan jek ndek Jakarta, muga-muga wonge mulih iso nanti tak kenalin ya tak ngono terus piye eh lah wes apa ngenteni Mas Ai iki arep ndelok karnaval iki apa lanjut part 2 engko ya yo ora apa-apa ndak pengen apa yang perlu disampaikan ke pemirsa waduh kayak aku gak ono nyampeine apa-apa gak ono ya lah yo sinten kenal lur ya hari-hariku ya
bisa kisah ngancani yo Mas Ilham iki, Mas Ilham iki yo duduk sopo-sopoku, duduk duduk konco SMP SMA, duduk keluarga dulur, Aku sih duduk enom tol. eh Aku sih enom, aku orang yang utel lu kok. dah iyo. Makanya ini Ilham iki duduk sopo-sopoku tapi koyok koyok dulur kandungku, koyok keluargaku dhewe lho ngono. Iya. Lek ngramut aku apik banget wong iki. Aku tahu gering ge. Masa? Tahu gering sing mbok ramut di omahmu ke le. Tahu Oh. to. Iya, Bang. Lali posoan. Lali. Gak ro aku. Lali berarti. Oh, sing gak posoan. mokel ya. Heeh, posoan. Ya sih. Posoan gering aku mokel isi iki iya, kok tapi sing kan ngramuti. Situasi ini kan Heeh. loro, kan Loro gak gering. apa-apa. Ya wis ngene lho ya ngobrol sing ngobrol santai nih. Mungkin enek pertanyaan-pertanyaan sing perlu sampean takokni sampean komen-komen di ngisor. Engko dijawab kita berdua ngono. Apa nggawe konten-konten apa kasih saran-saran masukan. Monggo, monggo ya. Monggo, monggo. Ya wis ngono ae terima kasih buat kalian semuanya yang nonton tak doakan sehat selalu Amin. terus rezeki ini lancar. Amin. Ya udah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam.